bocah kok kandhanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke piye? Aja omong karo Bagong. Bagong ini omong cangkeme elek ora. Ini gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah? Pancen gak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora mbelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyo karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangkadempel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi ning pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran, padha dolanan obat. Manusia macam apa kuwi? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedok teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karangkadempel. Nek ana sing ganggu Karangkadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah. Kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karangkadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karangkadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek. Aku muni Pek, Po. Omeng lirik kok krungu ya, Mil. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak Karangkadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karangkadempel. Sapa kok ketua pemudane? Aku. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Kamu menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku arep ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok.
Tundha kakating aran Trisundi Winayang Jati Tatat kalimo candala Ilaran men tengah latar Awikramastu purnama sidhem Awikramastu sirat meriwang jagat karana sirandandha kawujusaning bisana sana sinambung lan mulo pesti masa tandur lambahing Buddha jinandur tutur katila tulat merap ing Baladya menulis tengah-tengah pamniskara karana gritem ing jaman murwa Dinarti tameng lalata mangkata kapasan ing Gobita tanwenen nggih mrambang matumpa-tumpa marma panggung sang murengkata sebebyan dumadining wayang purwa
Kulakane kondone narik uluting basa, dumengku nang musuh rasa. Yen rasa ya karaos mulat sarira hangrasa wani. Wuhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarweh wis rinakop caking carita beje wis gemelar. Jroning pageliran yaiku sejatine amriksane pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darmyang Kartika pinurba kodrating kawasa. Sarira triyangi dri bawana purwa teking duk sina gilir gumanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Ketuk lantang kartemangkar kaya sinrambun kaya jawapating kerbya. Dadi padangi wutu-wutu walang atuga bulan wana miyang Brandaya. Dadi beranakan tanpa wicalan. Padang terawangan naris Sanghyang Rawi ingkang asamur bawani jagat. Mungging jagat wetan dumungup-mungup. Mungging hangrene wukir abang merengangah. Lamun kaeksi yayahan dilata bumi. Saya dangu sumunu Sanghyang Arka. Kados meblak kenan kering abang esmi jenar kaprabawan naris Sanghyang Basanta. Dalam tur katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya. Pucuking gunung kunemelan gendanu kasiring Prabancana lenggap lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu selaing kawula dasih den larasang upaya buga garap Tegal Sawai anglo seluruh tanah perdede sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane saweneh ana pirembagan Samarwangi. Sanghyang Arka dangu inggil kados nari jagat wis katon melok dening keblat papat loro kidul wetan kulon. Sunari jagat kang samrebit yada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ing kemadani kekuwunging padusunaning Karang Kadempel ya klambi sireng. Punapa pinastan Karang Kadempel karo ning mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kesimpar polo kependhem polo gumantung. Dadur jarajaning praja wit cengking kula wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila nastan klambi sireng awit lenging padukan wonten wit klambi ingkang kulesipun jemeng. Nadaning padukan wonten wisma dapur limasan ingkang wis keladuk sepuh gebya gedhek linabur gamping cendhela cendak nanging cekli. Sangajenging wisma katingal kemalebet sang Dwiwarna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Kula sinentu wau ingkang katemben lenggah cinandra tanasanes amung tetungguling padukan Karang Kadempel. Ya pamonging para Pandhawa inggih panakawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Budha Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Wong Buga Sambir Bojogati inggih Kyai Ismaya. Semar tegese datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar wiyah ingkang dereng gumelar. Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen nuju peteng atine Ulating Lurah Semar kaya wong mati. Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen nuju karenan penggalihe Ulating Lurah Semar Yayah Wulan Dadari. Saronsari sak paripolahe tansah nengsemake ora saru malah sari Budha Manangunung wujude Nayantaka sarwa ngewuhake yen jarane lanang mongko kepek yen wadon kok rerawisan. Jurudyah Punta Prasanta tegese pamunging satru kang nganggayu kautaman. Janggan Semara Santa tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drana lila lan legawa. Wong Buga Sambir tegese jalma kang wis kalih saking panggoda pangrencana wis dadan kenggo dening kanikmataning donya. Anane amung sarwa merdika lahir terusing batin. Bojogati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya duing muni saking ismuning cahya weninging gesang. Kira semarindaken darmaning pamung awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tindak ada dasar jujur lan mikulahake sahirati ingkang dinajab amung mulyaning bangsa luhuring praja.
santosa liwat tansah tego ing panggalih datan mangrut tingal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti kang akarya jagat wicaksana liwat pono ing paningal klimpating kawruh ngagungake pangaksama adhedhasar adilan bebener prasaja lire samityas-tyas sing mematu saparipurna amung mapan sak madya piting klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sang seming rasa gregeting karsa lan babaring karya pramila datan wong kulamun Lurah Semar nadyan drajating aceplik menang sinebut sang pamong agung sinudan dening para kawula sak padukuhan Karang Kadempa turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasakake Wreksaka gigire murup bumbunane datan kenging pinidak pewayangane persasa dewa pengawak menungsa kang umur dewa inggih sinebut pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ing caketan kelawan Lurah Semar ingkang lali dadi eling ingkang luput dadi bener kang cidra temah nalongsa minta aksama sarandinging badan Lurah Semar tetela dadi perlambang sesulang bebudian luhur mring para satri ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese samubareng gegayuhan kudu sinartan jembar polatane bingar atine sengsem rasane pamriya dimen ora garap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring laklir nanging mulato marang jatining lelakon asta tengen uding asta ki wong gegem sung pepenget mring para satru ing kadherekake tansah nengenake kautaman sumingkir saka Dursila pamriya dimen kalis ing sengsara uwal saka panandanging lair trusing batin sikil cendak tegese sabarang tumindak sing sarwa sareh aja ngaya mundhak gelis tuwa anut dewasaning kodrat kuwasaning Gusti ngakarya jagat wektu nalika Lisa Juga Lurah Semar nedheng lenggah madaning pendhaping padukuhan longok-longok kaya tenggok tetenguk kaya gumuk datan mubah datan musik sinebo sangganing para kawula sak padukuhan megambir mblabar yaya samudra datan tepi parandene katingal didem jinemat dening padukuhan Karang Kadempa kanon ingkang sami anyabawa nadyan gegodhongan kang ngubah samirara datan mampah samya kaprabawan wingit mimbaning Lurah Nayantaka sinten kepareng caket kawan lenggahing Lurah Semar menika warnane ingkang putra ketiga nenggih Lurah Nalagaring Lurah Petruk Sumamono Lurah Bagong nadyan sawetawit dene caket lan lenggahing Lurah Nayantaka parandene putra ketiga datan wonten ingkang amedhar munjuk atur ngersane ingkang Rama jere kelawan wisesaning Sang Badranaya amung swaraning pradonga menyang-rangin miwah pangliking Waranggana akarya asri madyaning padukuhan Karang Kadempa nalika semanten dadak sakala mangke katingal swara gamelan gethok-gethok biok kang tanpa gending gumuntang nunding tawang hanyarengi sabdaning Lurah Semar amecah swasana madyaning padukuhan Karang Kadempa dadi kemangrujining pangandika Lurah Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan Marika den prayitna semuriris semuriris seka balik kum
Sretenon ning pasewatan sono maneka warna Beteng Udyono Miang Panjra Sarwarukma Geng
nek nara wata Prabanyo kang sumerat kenyaring tejo sisiring padhet wimbo kekanda amrih tiuping maruta naruta mando sabaran mangambar pungas gegek sadulita mel anak lanang anindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar ana ing pakarti nala gareng padha kanthi harja sapraptamu ana ing ngarsaning wong tuwa tole nggih tansah pinangan kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra punala garing Rama kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhep pada paduka Rama Badranaya sembahan kula tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya nala garing kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan prayogakna nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning wong tuwa sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama sembahan kula Petruk kowe padha larja Petruk tansah pinaning kawidadan sowan kula Pak kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk iya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya Petruk kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan
paring mengsipun bapak mewahono kabagyaning gesang kula. Iya. Prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa sampun boten kirang prayogi, Pak. Anak ragil bocah bagus dhewe. Bagong kowe padha slamet sowan ngersaning bapak Tole. Anakku Bagong. Tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjo nggih Bapak. Iya tak tampa gawe gedene atine wong tuwa. Ora liwat pangestu ning Bapak Tampanana. Kula pun dinggo jimat panipen dayana ing kasantosan. Mugi-mugi saged angentasaken ingkang putra dhateng kemelaratan menika, Bapak. Iya Tole prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning bapak. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. No Gareng Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget. Atimu teka dina iki kowe tak timbali sowan ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raosing manah kula nalika kula tampi Kintaka Wara. Kintaka menika layang, Wara menika pengumuman. Bilih bapak nimbali dhateng sowanipun ingkang putra Punala Gareng. Sareng kula teliti wonten ing Kintaka menika kala wau tabuh 9 dalu. Monggo adat saben Panakawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kalih. Iwadene dinten sak mangke sonten-sonten bapak sampun nimbali ingkang putra ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang putra Punala Gareng. Mugi kepareng ambabarana ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dari bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra Punala Gareng. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna amastuti sabda atama paduka bapak. Kepareng ambabarana ingkang sejati. Allah ta nggih. Anggepe kaya neng kraton. Petruk kowe aja kaget tak timbali. Nggih, Pak. Kumesar raosing manah kula sareng kula titipun timbali bapak badhe nampi dawuh menapa. Kepareng ambabarana ingkang sejati kepareng kula nganglungaken jangga nilingaken karna menawi wonten bot repotipun penggalih bapak boten kitang sekedhik atur kula dados cecolok oboring penggalih paduka bapak. Mboten kitang sekedhik atur kula dados srana ngudari ruwet renteng penggalipun Bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah kata-katane do angel-angel iki. Ya coba kowe njajal nganggo tembung sing kaya nek piyai-piyai kraton do ngendikake. Kumejot raosing manah kula. Pindharan salamba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindha siram tirta aqua. Tirta Wayu Sepindu. Kepareng Bapak Amedarna menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadhong kawelasan dhateng Bapak. Pinten-pinten kula tampi, Pak. Lho kok kaya wong ngemis. Iki nyadhong timbalan ora kaya wong ngemis. Nganglungaken jangga nilingaken karna Bapak kula aturi ngendika ingkang langkung terwelu, terwaca. Supados wijang anggen kula nampi menaipun Bapak saged nyolok mripatipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak. Angudari, angujuli. Angel letro mbok wis omong biasae apa Pak maksude Bapak ora anu mboyongi anak-anake karepe piye? Ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan. Wong omahe Bapak ora kaya kraton kok. Pripun Pak keparang cumadong dawuh? Rada do maju nggone sowan. Aku arep ngaturake wigati. Wigati tumraping aku. Wigati tumraping Karang Kadempel. Gedene wigati tumraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe.
nggone suwita marang pepundhen awake dhewe para Pandhawa. Petro Nala Garing Bagong. Apa sing bakal ndak kandhake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan. Kabeh ora bakal bisa lumaku Dole. Anjra ingkang puspita rum kasiring samirana mre sekar kadung nas kandanya mawe raras arnaning griya Nala Garing Petruk apa dene kowe Bagong? Ana ing kene aku mung karep ngelingke karo kowe kabeh. Jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta. Monggo kowe ngerti. Arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga Teparu, gethok tularing para warga padukuhan sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungso, ning aku kuwi dewa. Perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa, ora ya ora piye-piye. Merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa, nanging aku kuwi mung wong menungsa lumrah. Ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan. Ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman. Aku kuwi gandrung karo karukunan. Mula nadyan abot pakaran iki kudu tak lakoni, ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh. Minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil. Gawe jagat iki supaya tentrem, gawe jagat iki supaya rukun. Nggih, Pak. Saksuwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat, tansah sumandhing kelawan Panakawan. Tansah tak awat-awati laku jandraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip eneng alas, wiwit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprasta merga ndaramu Ndara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta. Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole. Nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Darma Kusuma ngasta bawat peperintahan ingkang sepisan. Negara Ngamarta
undak-undakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kondhang negara ingkang panjang punjung, pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan, nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semono Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semono atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem, ingkang bisa gawe rukun, tegese nggone momong kuwi iso kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo adat saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan, kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bendak sirah, mung perkara cilik wae dadi gedhe, sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele, ingkang mestine iso dirembug sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atosing balung mleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral. Ilang rasa kamanungsan, sing dienggo uga malas, tegese sapa sing rasa kuwi sing menang, sing ringkih bakal didak-idak. Mula kono kene regejegan, kono kene padha padudon, kono kene padha bentak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kenthang ki muling lelakon, wong sing ora weruh pojok bareting kahanan. Disuarani sing ora nyata wekasan ambabi uta, numbuk bentus ngudel bingung gawe geger ing sak nggon-nggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok. Sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka, sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Mula kaprihatinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik Pak, sabar. Bapak kok pengen bangun kayangan niku nuwun sewu. Kula nuwun pamunten lho. Bapak niku ora nuwun sewu, ora ngilu karo kahanane Bapak piyambak. Gesangipun Bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur ming panakawan. Kok arep bangun kayangan niku terus ragate saking pundi? Nuwun sewu lho, Pak. Nek ngendika menika dipenggali, mengko ndak malah ngrepotke karo anak-anak. Ora urung Bapak mung duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki sing repot, sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane Bapak. Nek omonge dipikir mar. Bapak Arumar. Ngene Pak, kowe iki nek arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak.
Mengko aku wis kebanyakan kredit iki. Ning nganti aku takon golek utangan perkara kuwi arep bangun kayangan awe cilaka. Awe cilaka mencit iki. Sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lek ku nyaur blang plecet, Pak. Bun, Bagong barang wis sambat kaya ngoten kok. Usik to. Nene wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha tincebung sak penake dhewe. Sing tak karepe mbangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi mung salokaning tembung. Mula gareng Petruk Bagong sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan ki ora ana rasa diya diniya. Ning kayangan ki ora ana rasa memungsuhan anane mung mat sinamatan daya dinayan tunggal ceparasa karsa lan karyane yen abot padha dipikul yen entheng padha dicangking kuwi kayangan mula tembungku iki mau ming tembung sanepa niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane eneng kayangan ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong terus kowe do takon goleke silian dhuwit ki weh bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke kaya sing tak kandhake, bangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong ki yen duwe jati diri ora gampang diobat-abadake marang kahanan. Ora gampang rubuh-rubuh gedang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri nek kancane ngalor melu ngalor nek kancane ngidul melu ngidul nek takoni perkarane apa plenggang-plenggung ora dong kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedang ora duweni jati diri. Lah oke-oke wong Ngamarta ki saiki kaya ngene iki. Ning kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo do rono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drungap-drungop, ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000. Kuwi sing lagi kelakon ning kene. Oke wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani ya, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ngelmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ngelmu, ning nek wong ora kedunungan ngelmu, nyepelekke ngelmu, ngelmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ngelmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor ngidul kon ngidul ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu semono uga ngelmu tarsar tanpa kasantosan ya ora ana gunane nggih Pak mula to mula aja nglerokke wong tuwa anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondasi ndiasmu kuwi mesu Bapak Bagong iki apa omongane ora. Gondonge kok senengane do nyaruwus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane ming njaluk karo wong tuwa. Mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan. Bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa ki dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak gareng arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marahi omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedhekke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong trio. Iki ngapa melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki nang kene iki aku njaluk gawemu mergo pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok.
Ning kowe wong telu ku ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala becik ing negara Ngamarta iki gumantung eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kanan negara Ngamarta iki eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane, sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok sago momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok sago minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula aturi paring dawuh gandeng sedyanipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula aturi paring pangandikan. Bapak ngersake napa menawi kedah kula sadhe griya kula kangge kabatanipun Bapak kula mboten napa-napa, ikhlas lahir batin. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe kendaraan kula kangge kabatanipun Bapak kula sadene waton Bapak kasembatan bangun kayangan. Pak, kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe bojo kula. Ora dian ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah meng kontrak, kendaraan ra ana. Anane meng bojo wis semper. Tak dole wae. Neng ndi-ndi dadak nuntun. Arep adus dadak gojoke wedang. Yen ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula aturi paring pangandikan. Mangke kula sadhe Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, Nding, nggih kulon kula kae nggon aku. Nggon aku sing tok bagiane, Tru. Ha wis tok dolongno kok. Waduh. Nggih pun, Pak, kula urun anu mawon tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepelekke arep ping tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika di antara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, gayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Korsine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke bu guru ya, Tru. Ora. Akae kowe nang istor pas dipepe tok ilang-ilingi kae. Ya rak ming dipepe. Aku nangan sing duwe ya nesu. Rok dipepe kok dilang-ilingi tok goleki apane? Tak goleki rite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Ameng SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 ro 3 ke endi? Oke 6. Ah, gene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 dadak balen tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ha iya nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo Gareng Petruk Bagong aja ting celomet. Aku tak omong karo kowe. Kowe mau kaya iso omong, Tru. Ha iya. Ana syarat-syaratane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaratipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka 2 pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karakadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karakadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugura apa dene Kiai Nenggala. Wis gandeng anakku 3 kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndarawati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu, syukur.
kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepundhen kula Ndara Puntadewa merga nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula le matur alus tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karang Kadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta wi aku. Gareng Ndarawati. Waduh, aku bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil nenggara. Kepiye? Glanjang nenggara. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndarawati kowe ning Mandura. Ora iso, aku Ndarawati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kowe ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa nyen. Bagong, anggep apa bapakmu nyilih nenggala? Bapakmu ki wong kere, mung panakawan kok nyilih nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang nenggala we nyus. Piye iki? Ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis, wani mati anakku jek cilik-cilik. Ayo men lho titipe panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbok ningsih kok titipe panti asuhan ora? Ayo mbok menawa wis engko mati ning Mandura. Nek wis sago dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguamu, mangkatmu besok kapan. Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana mbangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Ndara Garing Petruk apa dene kowe Bagong? Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Narendra Mekmarma sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Purtokura reka kiri Pronanggana magawe gelari rawang-wang Madyaning padukaning Karang Kadempel gumarenggeng samya pirembagan madyaning pendhaping padukuran Kilura Semar Badranaya miwah ingkang putra ketiga Kilura Nala Garing Petruk Sumawana Kilura Bagong nalika semanten kandheg ngenya samya paring pangandikan karana geger madyaning sakjawining padukuhan sami alok yen tana priagung ingkang rawuh wonten padukaning Karang Kadempel tanah sanes kejawi amung lancur Pandhawa ingkang kapandhegan nenggih satring Drapsila geni Bambang Wisanggeni minggah pendhaping padukan akarya cingak kang samya mlat mong rombeng para kawula kanca pihak ana daya minggir jaluk dalan
Senong wati Senong wati jagat kenari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana kali lumut ambraganggeng Wito denceng-dencengan jagone ora padha tarung prenjake ora ning sing muni lah kok eneng dayoh pirang-pirang mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa lala garing iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Tru. Gagah kabeh. Bagus kabeh. Monggo ya atine apik kabeh tur dadi daya. Wah, jan aku nek kon momong piyai kowe niki rasane ora dibayar kowe gelem ya, Gong. Ya ora ana ya tetep dibayar. Iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangan lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang Rismuni lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku, Waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti, yen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh ya to. Heeh. Jaman semono kae, mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda. Mungkin nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok cak. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ra ana aku. Ha iya. Ngorok ki meng grok ngono kok kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa iki? Sur bret. Culing. Mosok nganggo culing-culing barang. Kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara Wisanggeni wilujeng. Kakek Semar slamet aku, Kakek. Aku ngaturke bekti katur ya, Kakek.
Nggih kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya kek slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Ya Siwa Putrana ya slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Ya Siwa Semar. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih Ndara Abimanyu wilujeng. Ya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Ora niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara pisan kene bekti kula kunjung nggih Den. Nala garing tak tampa. Tiba padha-padha nala garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya ring tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari areng ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak dongak-dongake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Tak ketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya, wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Ya, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca ya Petruk. Ndara Antarja ya Petruk. Ndara Abimanyu ya Petruk tak tampa. Ayo Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu kan bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong kentir Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Apa ya ora sang nganggo edan, ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap, disestempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disestempel nek kula niku mboten edan. Iya njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen yo rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ra, Truk? Ha iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumangsaku ora penak to iki. Wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaten napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Nggih monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahke lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasing kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun Rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencorong mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka kakekne Semar. Kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang Kakangku Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja putrine Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, marata aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biyantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar, aku bakal bantu marang panjenenganing kakek Nayantaka. Ha. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapakne wau sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki.
Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten napa-napa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan iku dadi nom-nom maning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta tan wurunga Ngamarta badhe rubuh nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa sebab kula menika minangka dados pamong mula kula kepengin bangun kayangan lho bangun kayangan piye bangun kayangan piye nggih bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten ning bangun morale para kawula mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mujudake praja ingkang ayem tentrem tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta wekasan gesanging para kawula sami majinamatan daya dinayan tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat dewa Bathara ya jagat Maestungkara yen to pancen kaya mengkono gegayuhaning kakekne Semar kuwi becik ya ngono to Kakang Antasena heeh lah terus kersane kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng ing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa mila Ndara anak kula gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Ndarawati Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa Bagong pun sagu mboyong sinuwun Mandura ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng ngarep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun ora coba kula tak nyuwun pangandikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa kagat risang kapirangu ranggul kinempit kembit dosang reknaning bawana ing yen pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah aku mengko karo Kakang Antasena bakal sowan Kanjeng Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Ndarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena iya kek. Nah, nek mengke sinuwun Ndarawati mboten purun kuwi ana purba wasisaku. Sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma? Ah nggih, matur nuwun. Siwa Semar. Nadyan aku bakal budal menawa negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Limasada. Aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara. Sartane Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora usah kuwatir, yen ana muga-muganing Kanjeng Mandura, aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nara gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe ngluruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Munake aku sapenade aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula. Banjur
pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Kula nderek karo sampeyan. Sakniki ya apik, sesuk golek wanci sing prayoga ya apik. Merga nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok, Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga, Ndara. Rikat lampahing rata tanpa ndara. Prapting sukuning argeram kang tumingal. Dereng ngantos parasrame Balwacana. Kasarurawipun Begawan Durna, pandhita ing Sukalima miyak kang sagung sumaya karya kagiat kang samya mulat. Kaget tau. Tak kira sapa lah. Iki kok ora panglik. Penemban Durna sing rawuh eneng Karang Kadempel. Nala Gareng. Lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pendhawa mau rasane ki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ha iya. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang kene. Iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske, nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hok. Hok apa? Kire. Wih, hok iki kabar tidak benar itu hok.
Oh, ngono. Penemban wilujeng. Ah, ya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ya ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petro tak tampa pangestuku tampanana ya Petro? Nggih. Ana Kang. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya njajal tata kramane. Penemban lo ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Kakang wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe ki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe ki nek ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe ki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tak lokke sing elek. Aku tekan ndi wis tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagian apa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nekke penyakit? Ha apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Kula ya ming sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ayo ndo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku tampanana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula nging sok lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak renganing praja parandening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku mahasing asamun, mahasing asepi tapa brata semedi maladi hening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora ketengamung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora ketamung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina mengko yen ta pagebluk mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Wadene kowe krasa kepenak nggone mapan ning negara Ngastina. Kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Malah kepasang yogya katujuh nginu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan. Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowan ijen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek nggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplahe kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik.
Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok urip ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamuktening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikanteni 7 gerobak mas picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso to nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok degi omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Ya sapa wae kowe bakal kelakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran caca 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Le tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetha nek training le ngenehi kuwi dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ora tentrem ya terus heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksudnya piye to kuwi? Gelem mar. Lho. Ana aku njaluk 2 karung. Tak nggone nutup utangku. Terus tak nggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedeloke kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Mas. Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapakne kok ya, engko nek wong melarat terus dadi sugih ki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo, Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung. Ada gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis kowe mangkat to dina iki. Nek wadene iki kowe ora gelem mangkat, kowe engko ora gelem budal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dura bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar. Kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Duna. Tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, kawula kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angos dina iki Semar. Bagong arep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar.
Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek? Aku muni Pek, Bang. Ameng lirik kok krungu ya, Mil. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak Karang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa gong ketua pemudane? Aku. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Kamu menang voli kok dadi ketuamu? Gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungso kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ra wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa Bagong iki ngapa cah edan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadani Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadani Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ketwingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongen. Nek rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Beksoi gentone iki. Aku nena wis insap.
Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku. Edian cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga karo Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iso ngono kok. Wah, iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane terkati jet. Wah, Bagong pepalange Bakawan Durna. Ora minggat ayo metu coba. Ayo tak totke Bakawan Durna. Kisruh sisan. Bocah kok kandan-kandanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke biha. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah? Pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa pitung gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangkadempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kuwi nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kuwi? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karangkadempel. Nek ana sing ganggu Karangkadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimakake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakoke. Ayo. Ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna nek ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Rukurawa ming nglabuhi lambimu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak suwuni tulung nyingkirke memala Karangkadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula. Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Monggo kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe ming ana Gareng karo Petruk karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak, Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula?
Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih, aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena, apa? Kowe sampean sayang kula mboten? Ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca, piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut ae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kula disemburi ape? Yo semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka orang kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to pas ngelak nika kula goleke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah alas kelingan to? Iya. Pas pados wahyu cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan mriki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Ora edan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, terus ora butuh gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. Ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njing napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika. Ngestoke dawuh, Bagong. Kaya uncek ngene kok ndelenge ra. Piye, do percaya ora karo aku? Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi karo aku. Buddha saiki sendika, Bagong. Aku nek ra menek ra dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe ora percaya karo aku. Ane sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Kowe ya aja meneng bae Bagong, kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek anu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kumandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si Mbok Kanastren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk Simbok Kanastren, moko Simbok Kanastren ki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebe. Ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Elek kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak. Simbok tapeke. Wus. Yo car nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo kowe ora ngerti kok. Simbok Kanastren ki widodari reng. Wah, Semar ki gleleng. Mulane yo gedheke Semar tak bolongi. Awar ndelok polahe Semar. Anggere tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparatan. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padang banget.
Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Wis ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Ha goblokmu ora. Karena aku bar golek kodoke. Sentre rak ning bathuk. Ayo nang ngene iki malah sentre mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Oh, Semar. Ben keculek matane ora. Dan untung ora nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang wayu, aja. Asmara ndana? Ora. Apa, Pak? Oh, Santi Mulya. Walah. Cemlong temong sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh ya Santi Mulya mangga. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel Bapak ajeng ketemu arek Simbok Kanastren. Dipun iringi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha. Tak plathok ndiasmu. Kurang ajar ora. Menenge Gong ya. Ayo monggo aja. Oh